Urip nak dunya urut-urutane mono 6 tok. Siji wong tangi turu melek. Nek wis melek nomor loro golek. Golek apa golek dunya nyambut gawe. Nek wis nyambut gawe wetenge luwe nomor 3 nyekek. Nyekek iku mangan encan tetan medurengakan. Nek wis mangan wetenge loro gak kuat nomor 4 nelek. 24 jam uripe wong melek golek nyekek nelek melek golek nyekek nelek. Engkone mulai iki gawe pikiran melek golek nyekek nelek melek golek nyekek nelek. Kekrasa suwe-suwe nomor 5 dorong. Nomor 5 tuwe. Nek wis tuwe karek ngenteni.